Apa toh? Pak Jitu sesuk meneh. Kowe iki milih warune Pak Jitu, warung-warung nyah-nyoh tak truk kok. Kowe sesuk tak wis saweran Pak Jitu gelem apa kowe? Ning Mori gelem. Iki udah Pak Jitu. Iki nang keluar. Ayo disapa belione. Ah iki alhamdulillah. Iki nang kono kene ya wah nang muda nyah-nyoh nang kene ya nyanyi meneh iki. So nek hari Bayangkara 1 Juli lah nanggap awakmu. Oke, muga-muga tak dongake Pak paras selamat. Le nyawer 1 Juli. Le nyawer 1 Juli. Isa ngenteni, Pak. Ah ya dhewe minake ndang. Ngenteni 1 Juli wis lak bongko. Nek tuwake ya dongake iki. Bangsa muga-muga paras selamat paling panjang umur. Iki sesuk menika ajeng nang kene rasa pindah-pindah meneh. Aku nek pindah iki sesuk wah yakin pindah aku mah mumet ta. Ha piye to kok mumet piye? Ae jine bare gamping mak nyis ning ngene dadi angel. Nek apik iki anu nggerak dhewe pentas nendi ngono
Pak Sus ki pindah kono. Ya muga-muga Pak Sus iki wah iki wis durung sukori iki barang iki tambahku iki. Pokoke paringi panjang umur. Sing penting aja kaya ponakane. Sapa? Suroso. Ayo ora apa-apa. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing Dusun Krajan Desa Ngarga saka Kecamatan Serumbung. Ngendi? Serumbung. Suruh. Iki kerajaan Pak. Kerajaan. Kerajaan toh? Katanya kerajaan Gunung Pring kok ngendi? Kerajaan. Sampeyan iki piye to? Sing duwe job kok malah ora ngerti nggone iki piye. Mumet tenan. Ya naji ya pekok. Iki kerajaan, Mas. Kayak iku lho apa takane pekok. Wis diwaca jangkale, Mas. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat kerajaan mriki kaparingan bagas waras, sehat, panjang umur, diparingi lancar rezeki. Nggih. Ngoten Ning Mas. kene iki Piye? amek 1000. Kene iki ana jadilan Iwan. Yo amit-amit Adewe saya. amet 1000. Muga kesana kene paling lancar, barang-barang. Amin. Lho buka kok bakmu. Pokoknya seduluran ngono Ono kok. seduran, ono cangkeme mendeng barang. Cangkeme mendeng temantil mau kokope. Iki kene iki yo nganu kok base camp nggon gedruk barang kok. Pak. Gedruk barang. Heeh. Jom. Ono ndi? Selak udan iki lho. Udan dak ngono ora udan. Ini kok teling-teling. Ah iya kuwi kok. Basiran siap. Walah kincil. Yo. Ngarep maju gerak. Ngilmu iku ayo kaya Nilmu iku ayo koyo doderi. Urip mulya mulya koyo dekesari. Ayo prakanca ngaweruh Sik go. Sing barisan sisih wetan iki mbok rodok rene sithik ngono lho. Oleh senengane kok mepet-mepet. Megar satu langkah gerak. Ayo jan manut ketuane yo plentang-plentong yo Dulmu padha-padha. wae ketuane apa? Apa? Apa iku? Kono wetan. Yo, ayo prakanca. Ayo prokonco Thank you.
santai wae ora bakal makbiuk. Ora apa. Wong ngene iki tuku jadah campur ongol-ongol ayo ngibadah ning watu tongol. Gendong gede akeh lungo bokong gede. Walah muni Randy to sing ngendang ya. Apenu kowe nek iso jang nih. Seloso sirahe mumet utang ora iso pokonge Kowe iki iki aku nurut iki kowe ora cetha lagune omong iki. cetok bae wong aku meni dina Selasa sirahe mumet golek utang ora iso Apa? ya apa rondo teles yo tak kasih rondo teles kae rondo teles kae lorek Yen aku doyan mangan yen bengi turu dalam sakit siang mungkin rondo teles kita jalan kita dipaten sebuah serbawe sedangkan aku bau asmoro
Alhamdulillah. Dalu menika pembukaan. Tesih wonten kesenian 3. Apa wae Wigo? Napa mawon Pak Sus? Pule. Apa kuwi? Oh alah, masyaallah. Jebule tak kira nang kene pengkel iki jebule sekali babi tapi Ora nek mau awan wis jatilan jare. Mau jatilan. Heeh, saiki awake dhewe. Sesuk nggo. Sesuk napa Pak Sus? Wah, sesuk bubrah-bubrah. Ya muga-muga kesenian kene paring lancar padha sekali Mbak. Padha ya. Iki sekali Mbak iki gak nek dam neh, iki gak jogetan meneh. Iki padha kok sesuk ya gajutan. Nek pamungkas iki padha. Oh padha. Oh ning kene rodat beda meneh. Sesuk meneh ana beda meneh. Mana kono beda ana kene beda. Ora apa-apa, Pak. Bedane Pak Sus. Bedane sesuk ora ana Pak Sus ya, Pak. Heeh. Pak Sus miyak kaikut nang kene tok. Nih dongake. Yo kelingan biyen ning Muntilan yo bendino. Oh yakin Pak Sus. Tunggoni Pak Sus. Oh ana Muntilan bendina Pak Sus. Ning lera tau wawe-wawe kuwi mau. Sok tanggal 1. Alas ayat. Gerek sesuke to, Bu. Gerek sesuke. Jajake Pak teko Pak Sus. Wong mendingane Ning yo. gerek sok tanggal 1 kok. Oh. Yo. Ada gerak. Yo. Ya Elvandi ronte-ronte kembang. Kembange mupian-mupian kanginan. Monggo. Ya ewan diruci-ruci kembang. Wangi muda-muda kumiwang. Ojo siro tingkanimu. Turut gawe pengelirang. Ya Irfan diruci-ruci kembang. Wangi muda-muda kumiwang. Ojo siro tingkanimu. Turut gawe Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk belajarnya. Di dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, junjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk belajarnya. Di dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Iki lila. Jaluk lila. Lila. Sapa? Iki bojone Nang apa lila? Engko pramila mengko tak tusi saiki lila sik, bar-bar lila pramila. Gah tegesan kok. Yo. Yo lila. Apa ta? Orang ira kuwi modong teline mas morong Isno ku kantu suci
mbok Joko malah bandeng jadi apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan apa nanging aku ora bisa jati. Enek ketek sak gede kingkong, mangan tapi ora sadar diri. Ana cewek ngaku atine kosong, tapi gendakane berjajar rapi. Iki tunggu sih, saiki kesayangan dan sahabat sih. Sayangan. Iki mana bukan sih? Sapa? Mak Unik mesti. Ayo men kesayangan ini men sahabat. Ya siap lho. Iki mana bukan sih? Sak lagu kesayangan. Oke. Yo.
Sing nyewer sapa, Go? Sapa bojomu? Kerajaan suarane bareng-bareng iki. Aku ra ngemes ning atiku mires jemuri karasane apa wis ana gantine mongko aku isi sayang tresnaku ra dolan nang bon bindelok unta aja lali nganggo kacamata golek kanca kaya Pak Teguh sing tuwa ben diajari agama tibake malah diceritani rondo-rondo penimas kesayangan koyo apa rasane ati iki suaraku pawartamu bingo rasane nandang Yen pasti jodoh ora
kesayangan matur suwun.